Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi urumi fitarin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amma idha tarokta nafsaka sudan muhmalan ihmal al-ba'im la tadri bimada tashtawilu fi kulli waqtin qayyam qadir. Fa'amma idha tarokta mungko'ana pun nalikun ninggal sapa siro. Fa'amma idha tarokta mungko'ana pun nalikun ninggal sapa siro nafsaka ing awak iro. Sudan haliorano gunani to sia-sia nganggur apa jeneng ora berguna. Lagian bila auratin muhmalan tur disuwungake ihmalal bahaimi kaya oleh nyuwungake binatang la tadri hari orang ngerti siro bimada kelawan opo siwici-wici tashtaghilu ketungkul sopo siro fi kulli waktin ing dalem saben-saben waktu. Iku fayang kodi mongko ilang ay yadhabu. Iku fayang kodi mongko ilang apa aksaru awkotika luih akeh-akeh waktu irong do i'an halika sio-sio ay halikan do'ian halika sio-sio ayhalikan sio rusak wa'au kotuka utawi piro-piro waktu irong iku umruka umur irong wa umruka utawi umur irong iku roksu malika pokoke bondo irong wa alaihi lan iku ngatasi mal utawa bondo wa alaihi lan iku ngatasi mal tijaro tuka utai dagangan irong wabihilan iku kelawan mal bondo wusuluka utawi tumeka sira ila na'imi daril abadi maring kenikmatane ngalam kelanggengan. Fi jiwarillahi ing dalam tetanggan Allah ta'ala moho lurus sapa Allah fakullu nafasin fa'iti fathah fakulun nafasin mongko utawi saben-saben ambegan bernafas fakulun nafasin ora nafsin tapi nafasin
mongko utai saben-saben ambegan min angfasika saking piro-piro ambegan irong iku jauh harotun kaya mutiara. Lali mata kang ora ana regane iku mujud. Lali mata kang ora ana regane iku mujud. Laha maring jawahara ora ana regane piye merga saking apike saking mahale merga saking larange. Itulah badala krana ora ana ganti iku mujud. Lau keduwe nafas faida fata fala audalahu faida fata mongkon nalika wis pot utawa ilang. Faida fata mongkon nalika wis ilang apa nafas fala auda mongko ora bisa bali iku maujud. Nafas nek kadang metu ya ora iso bali meneh sibingi siji kalih sing saiki fala auda mongko ora iso bali iku maujud lauk dhewe nafas. Fala takun mongko aja ana sira iku kalhamqa kaya wong kang rusak akali. Iku kalhamqa kaya wong kang rusak akali iku wong pengung. Almaghrurina kang dibujuk kabeh kang dibujuk setan iku kalhamqa kaya wong kang rusak akali. Almaghrurina kang dibujuk setan kabeh aladina ya maghrurin ya rohuna kang bodoh bunga sapa ladina fi kulli yaumin ing dalem saben dina. Bisia dati amwalihim sebab tambahi bandane ladina. Bisia dati amwalihim sebab tambahi bandane ladina. Ma'anuk soni amarihim sarto kurangi piro-piro ngumure ladina. Ma'anuk soni amarihim sarto kurangi utawa sudani ngumure ladina. Fa'ayu khairin mongko utawi endi kebagusan fimalin ing dalam bondo yazidu kang nambahi apa mal wa umrin lan umur yang kusu kang sudo apa umur wala tafroh lan ojo bungah siro fariha yafrohu wala tafroh lan ojo bungah siro illa bisiyadati ilmin kejobo kelawan
tambahi ngelmu. Au amalin utau ngamal salihin kang bagus apa ngamal. Fa inna huma mongko sak temne ngelmu lan ngamal. Fa inna huma mongko sak temne ngelmu lan ngamal. Iku rafiqaka kanca loro sira. Iku rafiqaka asale rafiqani. Dimudhofke nangkon ka dadi nune dibuang. Iku rafiqaka kanca loro ira. Yashabanika. Yashabanika kang ngancani apa ngelmu lan ngamal ing sira. Asale yashabani yashabanika kang ngancani apa ngelmu lan ngamal ing sira. Fil qabri ing dalam kuburan. Haitu yatakhallabu sekira ngeri angka saking sira apa ahluka ahli ira utawa keluarga ira. Wa maluka lan bondo ira. Wa waladuka lan anak ira sing ngancani nang kuburan ngelmu ro ngamal. Keluargane Bali, bandane Bali, anake Bali. Wa asyqauka lan kanca apikmu to kanca bagus ira. Summa idas farat. Summa idas far asal isfara. Summa idas farat nuli nalika is kuning-kuning apa samsu matahari. Fastahid mongko nemen-nemeni sira anta'uda ing yenta bali sira baleni ilal masjid maring masjid qabla laghrubi ing dalem sadurunge surup utawa terbenam matahari. Watasna hilalan ketungkul sapa sira. Watasna hilalan ketungkul sapa sira. Bitasbihi kelawan maca tasbih. Wal istighfari lan maca istighfar. Fa inna fadla hadal waqti mongko sak temene utamane ikilah wektu iku ka fadlima kaya utamane mongso qoblat tulu'i ing dalem sadurunge terbite matahari.
ngendika sapa Allah Ta'ala, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Wasabbih lan nucekno sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeranira qabla tulu'i syamsi ing dalem sadurunge terbite matahari atau munculi matahari wa qabla hurubiya lan ing dalem sadurunge surupe sames atau terbename sames wa qara lan maca sira qabla ghurubis syamsi ing dalem sadurunge surupe srengenge utawa terbename matahari maca wasyamsi wa duhaha ing surat wasyamsi wa duhaha walaili idha yaksha lan surat walaili idha yaksha wal mu'awwidhataini lan mu'awwidah loro kula a'udzu birabbil falaq karo kula a'udzu birabbin nas wal mu'awwidhataini lan mu'awwidah loro wal taghrub lan becik surupa uta terbenamo wal taghrub ndaklah terbenam becik surupa uta becik ndaklah terbenam wal taghrub ndaklah terbenam alaika ngatasi sira apa syamsu matahari wa anta utai sira iku fil istighfari ing dalam istighfar faida sami'ata mongko nalika wis krungu sira al adzana ing adzan fa'ajibahu mongko nyembadani sapa sira sing nyembadani iki jawab fa'ajib mongko jawab sira ing adzan Fa'ajib mongkon jala posiro ing adhan wakolan muca posiro ba'dau ing dalam sausi adhan Allahumma do Allah ini saat temene ingsun iku as'aluka nyuwun sopo ingsun ing siro ini saat temne ingsun iku as'aluka nyuwun ingsun ing sira utawa panjenengan ainda iqbali lailika ing dalem madhepe wengi ira wa idbari naharika lan mungkure rino iro wa huduri sholati kalan hadire sholat iro waswati duati kalan pira-pira suarane wong kang donga ing sira
waswati doa doa dan sedain doa dan kodin kudotun. Nah, waswati doa tika lan suarane pira-pira wong kang donga ing sira utawa panjenengan. Nyuwun antuktia as'aluka antuktia yen to maring panjenengan Muhammad dan ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasilata ing wasilah uta panggonan swarga alwasilata ing panggonan swarga waya mangsilatun fil jannah atua ai mocot atumo atua amojo siro ing atua amojo siro ing dungo kama koyo dungo saba kokang mesti si opoma tuma soli nuli solato siro al-fardho ing sholat fardu ba'da jawabil mu'adzini ing dalem sa'wise jawab wong kang adzan wal iqamati lan jawab wong kang qomat wasallilan sholato sirong ba'dahu ing dalem sause perdu ba'dahu ing dalem sause sholat perdu qabala antatakallama qabala antatakallama ing dalem sadurunge guneman utawa omong-omong sapa sira qabla an tatakallama indra sadurunge to guneman sapa sira salat rakaataini kelawan rong rekangat fa huma mongko utawi rakaataini iku ratibal maghribi iku rotibal maghribi rotib lorone maghrib rotibnya sholat rawatib nikung rotibal maghribi fauma mengkau terong rekangat utarok ngaten iku rotibal maghribi rotib lorone maghrib wa ing sholaita lamun sholat sapa sira ba'da huma ing dalem sawi serok ngataini arbaan kelawan patang rekangat tutiluna hale dawa ake sopo siro ing arbaan tutiluna hale dawa ake sopo siro ing arbaan fa'unna mongko utawi arbaan aidon halimane iku sunatun sunat wa in amkanaka antan wiyang itika fa ila isya wa tuhiyya ma baina isya'i isya'in wa in amsakan lamun kongan ing sira wa in amkanakan lan lamun kongan ing sira apa antan biya
enton niat sapa sira niat al i'tikafa ing itikaf ilal insya'i tumekong isya watuh yiya matakaro antanbiya watuh yiya lan murib-urib sapa sira watuh yiya lan murib-urib sapa sira ma ing wangsa wektu mangsa padha ma ing wektu ta mangsa bainal isya aini kan tetep ing dalem antarane maghrib lan isya itu masmul haq bainal isya aini ing dalem antarane ngisak loro gitu si maghrib lan isya bis salat di kelawan salat faf'al mongko nindakno sira faf'al mongko nindakno sira faqad warata mongko temenes kelaku utawa tumeka fi fadli dalika ing dalem utamane ngurep-urep antarane ngisak loro fi fadli dalika ing dalem utamane ngurep-urep antarane ngisak loro apa sing teko ma barang layuh so kang ora iso di gemeti utawa ditung kanthi teliti layuh so kang ora iso ditung apa ma wahadi utawi hadir arba wahia utai hadil arba nasiatul laili salat nasiatul lail iku kawitane bang li annahu krana sak temene ma ben nang isaeni li annahu krana sak temene antaraning isa loro iku awalun nasaten kawitane mangsa wengi iku awalu nasatin kawitane mangsa wengi wa hiya utaina syiatul laili iku salatul awabina salate pira-pira wong kang tobat etawabina iku sholatul awabina sholat awabin sholat tobat sholat apa jenenge balinang Allah nasyatul lail termasuk sholat awabin wasu ilalan dimaturi utawa disuwuni preso wasuilalan disuwuni preso sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkali ta'ala saking pengendikan Allah ta'ala tata jafa junubuhum anil madaji tata jafa menjauh tata jafa menjauh apa junubuhum lambungi muslimin apa junubuhum lambungi atau pira-pira lambungi muslimun menjauh anil madaji'i saking tempat berbaring atau saking tempat tidurnya anil madaji'i saking tempat tidurnya kala ngendika sapa nabi ya utai salat iku as-salatu salat
ma yubarang bena isya'aini dalam antarani maghrib lan isya. Fa innaha mangko sak temne hadis shalah ikutul ibu ngilangake ikutul ibu ngilangake apa salat bimulaghatin nahari kelawan piro-piro lelahane wektu rina bimulaghatin nahari kelawan piro-piro lelahane wektu rina watu dhibu lan ngilangake apa salat akhirau ing akhire nahar wal mulaghatu tawi lafal mulaghatu iku jamu mulaghatin jama'i lafal mulaghah nganggur fahiya mongko utawi mulaghah fahiya mongko utawi mulaghah iku minalawi saking logo utawa anggur-angguran faida dakhala mongko nalika wis manjing apa waktu isya i waktu ning isya fasal limangka salata sira arba rakaatin kelawan patang rekangat qabalan fardhi ing dalam sadurunge salat fardhu ihyaan krana ngurip-urip utawa menghidupkan lima maring wektu utawa mangsa benal adana ini ing dalam antarane adan loro yaitu komat lan adan fafadlu dalika mongko utawi utamane ihya utawa ngurip-urip fafadlu dalika mongko utai utamane ngurip-urip antarane adan lan kamat iku kathirun akeh wai fa fil khabari mongko ing dalam hadis inna du'a sak temene ndonga bainal adani ing dalam antarane adan wal iqamati lan kamat ikula yuratu ora ditolak apa ndonga kumasali nuli sholata siro al-fardho ing sholat fardu wasali lan sholata siro ar-ratibata ing rawatib atau sholat ratibah sholat yang mengikuti sholat fardu iku qobliyah ba'diyah rakaataini kelawan rong rekangat wa qara lan maca sira fihi ma ing dalam rakaataini surata alif lamim sajadah ing surat alif lamim as-sajadah wa tabaraka lan wa tabaraka lan mundang berkai opal mulku kerajaan
Al-Suratu Yasin atau Surat Yasin Wadduhalan Surat Wadduhan Surat Duhan Fadalika mongkau tabi Madkurun mintil kaswar Fadalika mongkau te mongkono pira-pira surat iku makthurun ay mangkulun dipindah iku makthurun dipindah saking apa Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wasalli lan sholata sira badha uma ing dalem sawise rob ataini arba'a rakaatin kelawan papat pira-pira rekangan wa fil khabari mongko iku enten khabar utawa hadis ma utai barang ya dulu kan doake apa ma ala ngadmi fadlihina ing atase agunge utamane arba rakaat tumma sholli nuli sholata sira alwitra ing sholat witir utawa sholat ganjil ba'daha ing dalam sausi arba rakaatin wis sholat witir salasan kelawan telung rekangat bitas limateni kelawan uluk salam loro bitas limaten utawa kelawan uluk salam wahidatin kasiji wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqra umaca sapa Rasul fi ima ing dalem telu utawa salas surata subbihisma rabbikal a'la ing surat subbihisma rabbikal a'la sabih nucana sira isma rabbika ing asmane utawa jenenge pangeran ira al-ala kang luhur wa qulan ngucapo sira ya ayyuhal kafiruna ing surat ya ayyuhal kafiruna wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawidataini lan falak binas muawidah loro binas faing kunta mengkolamun ana sapa sira iku aziman wong kang nejo ala qiyami laili ing atase salat sawise turu ala qiyami laili ing atase salat sawise turu fa akhir mongko ngakhirna sira alwit ara ing surat witir liyakuna supaya ana apa akhiru salatika akhire salat ira bilali ing dalem bengi ana iku wit ron ganjil utawa witir tumastaghil nuli ketungkula sira ba'da dalika ing dalem sawise witir ketungkul bimuda karoti ilmin kelawan saling mengingatkan ilmu bimuda karoti ilmin kelawan muda karo ilmu eling-elingan kelawan saling mengingatkan ilmu
amuta laati kitabin utawa meresani kitab wala tashtagilan ojo ketunggu siro bilahwi kelawan hiburan walaibilan permainan faya kunu mongko ono apa dalika mongkono-kono mudakaroh lan mutola'ah faya kunu mongko ono apa dalika mongkono-kono mudakaroh lan mutola'ah iku khotimata akmalika iku khotimata amalika pungkasane piro-piro ngamal iro qabala naumika indalam sadurunge turu siro fa innamal a'malu mongko angin pestine utai piro-piro ngamal iku bi khotimiha kelawan pungkasane amal sampoan adabul istiadadi lisa iris sholawatin adabul istiadadi lisa iris sholawatin adab-adabnya atau sopan santune adab-adab persiapan menjalankan semua sholat yang bagi antas ta'idda li sholati duri qobla sawal sayugianya atau diperintah engko persiapan karena sholat duhur sebelumnya cenderung matahari fataqaddamil qailulata in kana laka qiyamun fil lail aw sa'arun bil khair fataqaddamil qailulah maka dahulukanlah qailulah garis kurung tidur di separuh siang hari in kana laka qiyamun fil lail bila engkau biasa sholat tahajud malam atau menjalankan tahajud malam atau tidak tidur
atau tidak tidur dalam menjalankan kebaikan. Fa inna fiha ma'unatan ala qiyamil lail, karena qailulah itu, karena qailulah itu atau tidur di tengah siang hari, karena qailulah itu merupakan pertolongan bagimu untuk sholat tahajud. Kama anna fis suhur, sebagaimana di dalam suhur itu merupakan pertolongan atau membantu, itu membantu atas puasa siang hari. Wal qailu latu min ghairi qiyamin bil lail kas-suhur min ghairi siyabin nahar. Tidur di siang hari yakni qailulah tanpa sholat tahajud malam atau tanpa sholat tahajud itu seperti makan sahur, itu seperti suhur atau makan sahur tanpa puasa siang hari. Faida qilta fajtahid antastayqidha qabla az-zawar wa tatawaddu'a wa tahdhur al-masjid wa tusalli tahiyyat al-masjid wa tantadhir al-mu'adhdhin fa tujibuhu thumma taquma wa tusalli al-barakatin wa tasimawan wala salli. Masya Allah.